itu enaknya nggak kopi rek nek. Cek gemot aku melek. Cek tak nggak kopi sih. Enak. Luar nyeplak enak ini. Oh iya rek, jaketku kari rek. Urip enake kok ngene kok akeh sing sambat. Mung padahal Gusti Allah wong ngekeki awake kabeh ora kurang-kurang. Karek bersyukur ae kok gak iso. Mari ngopi. Saiki budal prepare. Halo, tumbas. Nanti kok begini? Wah, ngaren. Itu tuh kene. Dewe apa gue video rene? Enten terus. Salahku dhewe. Bener ini mesti bengi. Kapan sore lek udan, ngarai wong keturun ae. Walah, ono modelan bocah kok ngene. Yo lek gawekno siji. Sing muantep lek yo. Yo, sik. Akeh pesenan. Oke lek, baik lek. Loh, alare nek pine. Lek sebelah pundi lek? Entek. Loh, kok wis entek lek? Apa lapo? Panju bukit mau tahu tinggal dulu. Jam piro iki? Belum terang dhewe jame. Loh, setengah 11 tibakno. Sangkakno sore iki. Sore patakmu sigar yo. Wis mene airene maneh. Sebelah Mabin buka setiap hari mulai jam 6 sore sampai jam 10 bengi. Pilihan toppingnya wake. Tak jamin awakmu ketagihan rek. Weh, saja keturunan nek. Oke lek, menurut tak rene ngejak pacarku. Sik baye pacaran. Tiba sampean keren gak duwe pacar. Wancen bocah ruwet, cuk.